Loh, Gah, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Lah kuwi nyapa gak gedang ra nyapa-nyapa kok mok nganu joto sih mok ketroki ngono ki nyapa benan Gah? Bela diri. Ya Allah Gah, gedang wis arep montong gedang kripik malah mok amblekne ngono ki lho nyapa lho bocah iki lho. Heh? Ben iso bela diri aku. Ya Allah ya jog nganu to Gah, ya jog gedang to ambruk kabeh. Piye karepe bocah iki lho? Masalah. Gedang wis arepe montong dadak di mblekne lho kowe iki. Nyapon lho jawane tanganmu kok gatel nih. Njata sono wit katas kalau le aja wit gedang le. Yo amblek kabeh wis. Wis kaya ngene iki kelakuane anake Risa, masalah. Gah gedang tak uri-uri lho malah mok mblekne kabeh iki lho, Gah. Lah piye gedange tak enteni wis arep gak tukul-tukul lho. Ra tukul gedang iki rumah samu apa sedina iki montong terus mateng ngono rumah samu. Ya ora tukul-tukul tak ngene ae. Jan nyapon lho bocah iki lho tangane gatel iki. Ngawut to lho kowe iki. Lah piye? Nyapa nyalah apa gedang kuwi meneng awakmu kok mau ketrok mau amblekne iki lho. Penak-penak Heh? ulure niboni kene ku kok. Lah nyapa kok biayaan turut kono nek uleren ra ya nek ulere kok terus gedange mau ketrok iki lho. Emosi aku. Enak ngalih wis ados ayo ados. Jan arek kok ya aneh-aneh sing ditandangi.